sing nyamat dhisik ya, Nduk. Ngono ya. Ngedem suasana no iya ditimbali kalian Oroko Mas Sumarsono Effendi ST selaku anggota DPRD Kabupaten Tulungagung fraksi Gerindra ngono mula tembange sinom nyamat nulat lelaku sing utama ngono teruske Nduk Iwang ya terus ke Bu Gepeng namane dipuji ya terus sih ya suwirang rungokne iki si kucing lho. Ono Mbak Puji Mbak Gepeng persiapan. Iki balik nang kene Iwang sing kari dhewe. Ngono. Ayo.
Bombong jroning ati, marem jroning pikir ya, Nduk. Ngono ya, ya. Nderek niat lan hajate Raka Mas Sumarsana anggone nganakake tasakuran kunjuk mringarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yuang Widiwasa, Tuhan yang Maha Esa, Dat yang Moho Asih lan Moho Penyayang. Ngono. Mula dina kalungguhan iki mawantu-wantu panjenengane anggone rumangsa andarbeni jejibahan gedhe sakwise mendapat amanah saka warga masyarakat Gusti kang gelar jagat wujude menjadi wakil rakyat dadi asrana kemajuan lan kemanunggalaning tekad anggone bisa memajukan lan mensejahterakan warga masyarakat luwih-luwih ana ing Kabupaten Tulungagung. Ngono ya, ya. Raka Mas Sumarsana Effendi ST tenan kok, Nduk. Awake dhewe iki aja ndeleng gelare sakwise panjenengane terpilih selaku anggota dewan iki aja ning perjuangane Raka Mas Sumarsana Effendi iki tenan lho. Miwiti merangkak dari bawah, kabar sing tak rungokke panjenengane iki ora mung tengok-tengok nemu ketuk bebasane iki ora. Ning perjuangane rikala mbiyen iki ya abot wong nganti ya direwangi dadi sales utawa nyales banting jiwa raga mencari pengalaman sehingga perjuangannya iso dirasake. Ngono. Dadi nate dadi sales bareng ya ya. Ah iya no. Wong jenenge wong urip ing jagat raya iki golek pangupa jiwa. Merga saka didikan budi pekerti, kawimbuhan saka dawuh ingkang ibu lan ingkang rama sing wis almarhumah panjenengane tansah ngestokake yen to dalam bekerja lan menjalankan tugas apapun kudu dijalani dengan disiplin, kejujuran, uga kebaikannya dalam menjalankan kewajiban, no? Ya. Muga-muga Mas Sumarsana Effendi sarjana teknik anggone ngemban jejibahan minangka dadi wakil rakyat kuwi bener-bener iso ikut mensejahterakan khususé ana dapile umume warga agung ana ing Kabupaten Tulungagung. Oh iya. Mau panjenengane ya wis ngaturake banget panuwun atas kerawuane Ndara Kanjeng Wakil Bupati panjenengane Bapak Baharudin. Iya. Lan kanca-kanca anggota dewan saka fraksi-fraksi ngendi wae apa wae sing awake dhewe ora iso nyebut siji mboko siji. Iya, Kabeh dirangkul ya ya. Yen dalam memperebutkan suara atau memperebutkan biting kadangkala suk-sukan, kadangkala sungkul-sungkulan, kadangkala ana apa kuwi jenenge miskomunikasi kuwi pancen ya kena diakoni dalam meraih suara terbanyak untuk menjadi seorang anggota DPR
gedhe no luwe-luwe ana ing Kabupaten Tulungagung. Ning sakwise terlaksana, sakwise terjadi, sakwise berhasil wis ora mikir perkara organisasi apa wae, bahkan organisasi partai ning sing dipikir yo kuwi ora ana liya kejaba mung mensejahterakan warga masyarakate. Iya. Lewat fraksine no utawa lewat dapile masing-masing utawa lewat komisine bagian iki Ngono ya Yung. mula ning kene awake dhewe mung bisa matur suwun Bapak Sumarsono mau ya wis ngendikake terima kasih kedatangane teman-teman saka anggota partai lan uga saka pendukung-pendukunge tim suksese sing membantu keberhasilannya beliaunya Roko Mas Sumarsono. Ing kene panjenengane ora bisa mbales apa-apa, muga-muga kanthi kinerja sing gigih saka warga masyarakat sehingga panjenengane Bapak Sumarsono iso berhasil kuwi bener-bener diwales dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Perjuangane Bapak Sumarsono ke depan dadi sarana kemakmuran lan kesejahteraan ana ing Kabupaten Tulungagung. Iya. Kejaba matur suwun karo kanca-kanca dewan sing sak fraksi maupun sak komisi lan uga anggota dewan sapa wae sing rawuh beliaunya Bapak Sumarsono Effendi ST. Uga terima kasih banget kalian panjenengane Bapak Wabu, Bapak Haji Ahmad Barudin SM yang menyempatkan diri saged rawuh ing dina kalungguhan iki senajan beliaunya Bapak Wakil Bupati iki ya sibuk ning ya mergo saka kabeh iki mau kepentingan no iso menjalin kekeluargaan secara dekat dan secara emosional sehingga terjadilah atau terjalinlah keguyup rukunan mitra kerja antara eksekutif legislatif sehingga persatuan lan manunggaling eksekutif legislatif mau bisa bener-bener menjadikan Kabupaten Tulungagung kuwi sejahtera lan makmur. Ngono ya Yung. Malah saiki dina sing dipandang oleh warga masyarakat saindenging Kabupaten Tulungagung iki ora ana liya kejaba mung perkara babakan perbaikan jalan transportasi. Ngono. Ning endi-endi papan, ning endi-endi panggonan sing dikeluhkan utawa sing menjadi keluh kesah warga masyarakat kuwi ora ana liya kejaba mung jalan transportasi. Apa kuwi ning daerah Sendang, apa ning Pagerwaja, apa ning Kalidawir, Tanggung Gunung, Pucang Laban, sak panunggalane kabeh kuwi mau memberi masukan kalian panjenengane Bapak Bupati mudune ning Wakil Bupati lan kanca-kanca anggota DPRD isuwa jalan transportasi iki mau enggal terrealisasi sehingga iso menunjang perekonomian ana ing Kabupaten Tulungagung no. Iya. Ya Yung, ya muga-muga dadi kawigaten ning awake dhewe ya kudu nyadari bahwa panjenengane Bapak Wabub lan Pak Bupati uga anggota dewan sing mentas wae winisuda kuwi isih memerlukan berbagai cara teknis piye supaya iso ngrembaka turta luwih-luwih iso memperbaiki jalan Kabupaten Tulungagung. Sik pirang sasi anggone diwisuda lho, Nduk. Ning warga masyarakate wis do bengok ngono kuwi mula awake dhewe ning kene cangkik limbuk dudu alat pemecah belah antarane pejabat lan rakyate ning memberi jalan tengah warga masyarakat iki mau ya wis didhawuhi karo Pak Wabub supaya sabar yen bangun kabupaten iki ora segampang membalikkan telapak tangan ya perlu proses apa kuwi saka APBD utawa anggone melobi ning APBN iso turun menjadi dana yang bisa menjadi jalan transportasi iki mengko iso realisasi bagus seperti semula ngono. Iya. Panjenengan ngendi-ngendi dalan Kabupaten Tulungagung iki saiki ya rusak ya ora usah dadak awake dhewe buka wadi warga masyarakat bisa merasakan.
Pak Bupati lan Pak Wakil Bupati lan kanca-kanca dewan ya memikirkan kuwi, Nduk. Mula aja dianggep anggota DPRD iki sawijining apa kuwi jenenge sarana untuk mengeruk dana negara ki ora. Ning anggota DPRD munggahe ning DPR RI kuwi ora ana kejaba amung alat untuk menyaring dan alat untuk menerima aspirasi dari warga masyarakat. Mula aja dianggep bapak-bapak dewan kae mung tengok-tengok ki ora. Ning lek dong rapat, dong nganakake wujude sarasehan sing dibahas kuwi ora ana liya kejaba amung kinerja yang baik demi kesejahteraan dan kemakmuran warga masyarakat. Ngono. Iya. Ya yang matur suwun. Bapak Sumarsono Effendi ST ya ta perjuangane wiwit biyen wis iso kasembadan mula iki mau panjenengan kejaba matur suwun kalian kanca-kanca anggota dewan uga matur suwun kalian Bapak Haji Ahmad Barudin SM selaku Babub kejaba kuwi ya matur suwun karo warga masyarakat luwih-luwih ana ing Desa Bungur Ngono ya yung. Mula ning kene ora usah akeh sing diaturake, awake dhewe ya matur gunging panuwun dipercaya muga-muga Bapak Sumarsono bener-bener mewakili suara rakyat. Luwih-luwih ning Desa Bungur, Karangrejo, sak kiwa tengene kejaba matur suwun karo tamu undangan tokoh-tokoh klebu kanca-kanca Karang Taruna sing wis dikerahke, uga matur suwun karo Bapak Kepala Desa Bungur lan kanca-kanca kades ingkang sami rawuh sak Kabupaten Tulungagung ngono. Iya. Kejaba saka kuwi ya matur suwun karo Bapak Ibu Forkompincam, Pak Camat, Ibu Kapolsek, Pak Dan Ramil, kuwi ya mitra kerja dari kepala desa sing sarana prasaranane kuwi mau iso dadi srana manunggalake antarane Forkompincam lan desa kuwi kanggo ketentreman lan kanggo menyerap aspirasi masyarakat. Nyatane desa-desa kuwi mesti ana wakil saka Koramil lan saka Polsek termasuk Bapak Babinsa Babin Kamtipmas kuwi ya titipan saka Polsek lan Dan Ramil sing ikut menyerap aspirasi masyarakat ngono. Iya. Ya yang matur suwun. Muga-muga ya amanah tenan Mas Sumarsono sing sak periode ning diteliti utawa dideleng saka le paring dawuh mau bener-bener panjenengane tetap ingin menyerap aspirasi masyarakat bebarengan karo kanca-kanca dewan sak Kabupaten Tulungagung ngono. Iya. Ya yung terima kasih matur suwun. Ya Nduk iki diteruske aja akeh sing diaturke iki mau ya mergo saka awite ya wis rada wengi. Mula iki diaturake dhisik gending pambuka, Nduk. Ya awake dhewe iki partai ini partai apa menghibur ning uga memberi jalan, memberi solusi untuk warga masyarakat aja gampang-gampang emosi menghadapi suasana luwih pembangunan Tulungagung dinteni wae. Ngono, setahun, 2 tahun iki mengko piye perkembangane yen nganti 5 tahun mengko saja perkembangane iki ora ana. Tur maneh ya ana pemilihan yang akan datang, mengko ya golek cara piye bisa menemukan pemimpin atau Kabupaten Tulungagung ke arah ke depan lebih baik. Dene Pak Bupati, Pak Wakil Bupati niki mengko kinerjane apik, menawa kuwi ya wajib kita teruskan perjuangannya saka beliaunya berjuang Bapak Haji Gatot lan Pak Ahmad Barudin no. Iya. Ya ya. Yo. Sebisa mana awake dhewe ngaturake matur suwun Pak Sumarsono lan nimbuhi menekankan apa yang didhawuhke Ndoro Kanjeng Wakil Bupati warga supaya sabar sawetara. Insyaallah program-program tentang infrastruktur jalan terutama kuwi iso terrealisasi untuk 2026. Muga-muga iso berjalan dengan lancar, no. Iya. Ya yo. Yo, diaturake, Nduk. Iki nimbali anak-anakku warenggono, no. Iya. Aja kakean ngomong, no. Mergo lek kakean ngomong kuwi kurang prayoga. Iya. Bagian yo ngrepotke yo cangik limbuk iki lek kakean ngomong kadang kala yo dilokke panggah omong.
Engko lek ora tek duwe omong mek njaluk lagu, kok mek lagu apa ora iso omong. Pancen wong iki ngewuhke lho, Nduk. Kakean yo ndak penak, kurang mengko yo diwadani. Mula saiki neruske lelakon, muga-muga perjuangan iki mengko bisa berkelanjutan. Yo, saiki Nduk Rangel, Mia Aprilia karo Puri Ratna. Iya. Ora ilang dak. Ilang boyoke kecepit omonge. Iya. Kakean. Kakean ngambut gawe kok kecepit. Iya. Iya, ini kan ganti Puri Ratna. Ayo, diaturake. Prengat-prengot ate iki roko. Rangel? Nggih. Oke. Semangat Ayu. Semangat. Oh, jangan diklentraken terus lho, iki ditimbali karo panjenengan ingkang minengku Pak Kormatan Bapak Sumarsono. Nggih, mboten Jadi, semangat terus iki. Yo, diteruske. Mia Aprilia? Dalem, Pak. Oke. Juga semangat ya, Dok? Semangat. Iya. Bu Ratna? Nggih. Oke. Selalu semangat ya, Cak? Nggih, semangat. Oke. Yo, diaturake. Kanca-kanca musisi, kanca-kanca niaga. Tembang pambuka Nyuku Sumawardani. Hamong rasa, monggo. Ya.
diaturake tembang pambukane. Wah, Ya. sadurunge ngaturi Mas Pecil, seas ya, Nduk. Iki ana pamundhut diwaca dhisik. Ya sing saka